PA nggen midi ora. Agong Cina. Ya. Oper ya? Osek to, anu kene ora. Kayak kono kuwi pimpinan sinden opar-opar. Alus manis nang Nek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? anu, terusé sedut semut. Gabok kowe. Nggih. Oh iya. Sedut semut lek nang omah. Masa sedut semut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor loro sing nembe lair. Selapan. Selapan. Nggih. Berarti 35 dino. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngapa kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah, Butuh ya nggih. Butuh iki ora enak musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padhet singset kaya ngono kae. Nek dandan aja mekok ndandan. Nggih, daster mekok. jenengan kok nggih ngemat ki to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngemat ning ki lek ngarep kowe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elene kok mending mingkup. Eman-eman. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning kolah. Besok ya hop hop hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bukeh asline lho. Kon tekan ngomah tak sunati tenan lho. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Mesake lho maling, pada malah salah tingkah. Ayo serok. Serok Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan nek musuh dakon ning kanca-kanca? Berani kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. Ngono. Nonano Golek isi podang Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arek aku lahir. Jadi kita kesel. tiku Ya per, ayo monggo sing karma kokok mau ayo dah. Paling yo gur ngono kae. Mirip-mirip. Udah. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak, Pak. Dia keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa kuwi jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Kayek. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Dosa maksudnya. Kali. No, bonus itu. Pas. Sobek ora. Kaya api-api oh. Kalau malam metu maizon